Lah jare arep duel karo Mbak Elisa. Nah. Ayo Mbak Sa. Nah, nah. Ya, Nah, ya, iki Elisa karo Alaso karo Niken Salindri. Heeh, iya. Aku wis bayangno ndahne ayeme atiku. Ayeme piye? Bojo loro iki niki ayu aku. Terus. Piye le pembagian jok piye ngene iki? Ayo gampang no. Piye? Yo kene esuk kono sore. Oh Senin. Selasa Rebo, Kamis Jumat Sabtu. Ya. Ya, nembang apa nak? Nembang apa nak? Ya. Nembang apa? Oke kok tetembang. Banyuwangenan. Banyuwangenan. Oke, siap. Sing apa Sa lagune ya? Gerajakan? Gerajakan ya. Nah. Oke. Ayo kowe gareng kudu iso ngimbangi jogete Elisa karo Niken. Aman nek gur jogete cah loro ya. Lah mbok sewengi muput apa? Bawa nama langsung, Mbak. Langsung mawon. Langsung mawon ya. Nggih. Ya coba diaturke. Sinden-sindenmu engko bar nyongo. Nek mau nesu sinden ku enek sing nesu, ora ditampeke nesu. Menjep, ya. Rasa plec-plec itu to, Mbak. Iya. Mbak Yuku niki. Ya. Mau kan ya wis awan mau sawan tampil ning kene kok. Nggih. Ya, coba bayang apa? Gerajakan Banyuwangi. Yuk, dados. Banget begini. Gerajakan Banyuwangi ini gitu. Terus Joko bilang kenceng. Mas Ngadinu Pondok Ungu.
pancoran lanang wadyan berupaya Gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir gerakan Wah. bisik-bisik samayanan maghrib janji urip Tuh. sisiran nabi kandengan kendeng asli Banyuwangian sisiran nabi kandengan kendeng asli Banyuwangian Ah, malah kecocok kecocok pak kecocok apa? kenapa Apa, aku apa? Oh iya, strapless ya. Strapless. Straplessnya nyemplung nih sikil. Ya, ya generasi. Nduk niki kan karo Mbak Elisa. Mbah nuwun. Genti anu, sindenku yo ngondak ngamuk aku lek ora ditampilke kabeh. Ya. Ngondak aku dinesoni, isuk aku malah kene macak ayu-ayu penggemarku do nonton aku ora ditampilke. Kebangetan mendalange kuwi. Ya. Yo, ayo, jaran nyanyi tambal ban. Ayo, Nang.